Yo sewa niki mangke sing Bapak Eston Popo Nurofik sekalian Popo Tawab sekalian Lek Pat sekalian Lek Yah sekalian Lek Mul sekalian Mas Doko sekalian Mbak Nani sekalian Bobo Heri sekalian Pak Gio sekalian Bodi Tirang sekalian Mbak Mira Mas Kentit Bima Mas Joko Harni Mas Nur sekalian Mas Mar sekalian Mas Sri sekalian ingkang sampun kula waos emangke kasuwun lumebet wonten ing Pandawi Agung setunggal bapa sawijining Regawati. Niki keluarga saking Kadang Pisan Sutresno niki patripun Bapak Paroki Sugiyarti Wingkih saking Kelatan Karangpojo Banaran Kalijabe Sragen.
aja turu alah iki penyanyi apa gali jane iki bengok bantere kaya ngono lah tuwe kan ya kuwi bapak lu nganti kaget sembrono kowe iki ya aja salahke aku no salahke tukang son no oh ngono iya pancen gondes iki sone elok tenan kok rong dina rong bengi sak lampu sak diselis sewane gur 750 lah tek murah men Mas kandhane kok aja nusul to iki nyambut gawe bojone nyambut gawe kok mbok susul iki kok oh iya aku iki mung gojek ora tenanan bojone sapa kuwi bojone wong oh bojone wong kok ya tak kira bojoku sak brebetan wae padha bojomu gak ngono kuwi lah piye bojomu gedhi no kene iya aja turu sore kaki ana temang anglang amit sewu nggih Pak nggih ngapunten aku bingung arep madhep ngendi ya madhep rono nyingguri bapak madhep rono nyingguri tamu kono dhuwur ngene piye ngene penake aduh alon-alon aja aku aja mbok kon linggih piye to ki aja ngajeni tamu ora iso aku ora iso linggih wah resiko ngono dadak nangekke aku ngono ayune tumpuk undung Mas anyel aku kuwalik lah digandrung sisan kaya kuwalik aku sing njaluk gendong sampean kok malah njaluk gendong aku yen sinawang jejer langkong lah aku gemes kandas luas sak solae kleru lah padha lemune jebul bulurah didukane Pak enak yo gawe sedihing pandulu manut yayi pondo iya Bu endi dong iki walah kowe iki yo paksaku ndelik ae digandrung iya mapan sing penak aku jiko tisu iki lho kok yo teko ngendi-endi isine tungete tulak sandang kalawan pangan ya iku bagian nipun wong melek sabar cah cilik kok delok YouTube to oh lah saiki iki dolanan iki ya ngono kuwi Mas beda nak awake dhewe mbiyen dakon awake dhewe mbiyen dolananku mbiyen dakon kok lah iya yo dolanan dakon watu hitam cacahe 7 iki dolanane mbiyen ya ngono kuwi iki wong buri iki wong melek sabarana rimo bukan muhrim wong yang dalane iki rupek ngene iki ora apa-apa selanyaan batine MC yo nek ngene iki kok yen lewat aku kelingan kupok kae biyen tak dolar Pak, ibu digandeng Pak ya jaga kabak tulisan kali impan lati awiwit
biyen tumeka saiki kupu kae kebak krita wayah wengi nganti kakapino gedene rasane tresnane pun kakang aku ora tega nyawang keringetmu sing kaya ngono kakang ora nggo kacu ya iya ning ora nggo godhong ngene iki Kang oh jaluke tisu ngono nampel gombale Bu ora nggo plastik ora nggo plastik ning ora apa-apa wong wedok ki nek keringetan wis ana dalane dhewe ra sambok lapi dalane mili metu galengan kok teko waduk waduhe tak bunteti yo. Wong waduk kok akeh lumute. Mangga. Nano. Cadet sajane ayo saya hati miring miring malah iya aku kelingan kumpul kae diam takut iyong alah iyong eng cacak bapak tulisan warna abang tapi awan iya alah iya aku kae si pirsa bilih ukure penyanyi kula do ndledek mergo kena keringet terus untung mboten kanggo FIFA sing makbur ngoten nika nek kanggo FIFA makbur ngoten nika nak modhok merok lah iya to iya iki ya mergo sampean ki lho iya ngejak rono rene lho nyambut gawe kudu kaya ngono ya tak masukin ya Mas Garis Saidi ya kok ngarepe nek komburi muni ndak catetna sajane iya alah iya aku kowe dadi progress
Mas nganten, Mbak nganten. Nyuwun Mbak nganten nyuwun tulung tangane Mas nganten digandeng ngeten. Lah napa? Lah. Lah napa? Sabdo Pandhita Ratu gandeng saiki bala gandeng sak lapase lho. Raja sedina ratu sedalu. Kuwi sak omong-omonge mandi. Piye? Takono terakhir apa ngono. Piye? Takone piye? Terakhir apa, Mbak? Terakhir apa piye? Lah maksud terakhir acara dan anu kuwi lho. Bar niki terakhir acara. Ya ditungake mantene piye wong penyanyi iki ya. Kagem temanten kekalih nggih Mas nggih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Penyanyi ayu kok poloke mlethek kabeh ngene iki. Ora ya Mas. Oh. Lah blesek. Tak kira mlethek poloke jebule blesek. Wah, lah ya urung lunas lho. Sendal kok mereke kredit. Apa ya enek iki ya tulisane? Walah iya padha mendring. Enggak pinaringan momongan Mbak manten, Mas manten. Iya. Ingkang saleh lan saleh. Ya ditungake. Ya ora apa Mas, untunge aku ya ban duwe isin ngene-ngene ya ora apa. Mas nganten rada rapet sithik. Lenggahe lah ngoten. Ditutupi Mas manten. Nah. Ya ngono. Kowe nek begagah anake ndak akeh jadi. Anake ndak oke. Jare sapa ngono kuwi. Kandhane begagah terus kok. Iki kowe piye to Mas? Aku ki jan ngawur Lah ngopo ya wis asal mulane ya tanpa apa-apa nganggo sandal ya ora apa-apa. Jane rada celuk iki. Nggih Pak, nggih. Ngawur niku MC ini. Lorong Mas. Oh alah nyah tinggu mesake. Cijine nanti. Heh? Cici tok ora apa-apa. Timbangan nggo sandal selen. Wong wedok nggo sandal kok selen. Tengen karo kiwa. Nggih. Ya. Pasang sandale. Lajeng Mas. Acara pada siang hari ini disponsori oleh minuman segar Yakul dan juga rokok gudang garam senadyan kathoke mlotro atine marem. Endi Mas rokoke? Lah kae nang kono. Lajeng Ya. aja. Tas ditakok. Lagi papa.
hati ya. Aja sing tak tresnani rena wangi mong tak impi aku ora bisa lali among liramu bebayang ing ati kok nek mulih mampir ya, tak cepai. Oke. Tak cepai. Sing dawane pira? Pira Mas? Yo. Yo tak arani sih tak nyang sisan. Dawane pira? Pira? 3 meter nggo nyulek. Artiku ulur melon, tagaan melon. Iki sing ketir-ketir pendek omongan kok. Heeh, masalah kengko nek mulih mesti mbok jaluki aku sekondone sing nggo pendek. Wis ben. Nggih, lajeng nggih. Ah, ayo masuk. Ning ngopo sliramu tega
aku kepadot tresno nanging ati uga lara aku ngerti kok Del aku ngerti pokok gawene kancil ya ngono wis ben wis ben nek aku apal ditekno arep piye meneh wae ya ya go guyu wae ning ngopo sliramu tega ninggal aku kaya saka Gusti Allah tulus tekaning ati. Heeh, Mas. Apa iki sing jenenge? Mas. Apa? Aja mbombo. Iki klebu kok. Oh iya. Apa iki satenane? Aku nek nyawang kowe kelingan mbokku. Kok mbokmu to? Ya bojomu ngono kok mbokmu. Lho ora mbiyen aku metu kok ngendino kelingan. Dalanku kok ngendino lho Nang kelingan. endi, Mas? Ngerti urip ning donya rekoso, aku tak bali ning asal mulaku. Ya mlebu. Kowe ya. Oh ya terus ngono. Ya. Lah jane arep mlebu. Lho asal melune menungso kan ya saka kono kuwi. Lah ya kene, tak bukake. Saiki wis sesak. Apa iki santenane? Takdirku sing jawabke. Sliramu beda, ati beda lambe. Jiem. Kok jiem? Jenengmu cilik jiem lara-lara terus diganti dia. Apa? Jiem. Apa? Tresnoku mung karo kowe jiem. Soter. Senadyan pun kakang ora ndek apa-apa. Iya. Duweku mung katresnan. Nek katresnan biak-biuk jiem. Iya. Nek dit rada seret. Iya. Mergo tanggapan sepi. Ngono. Ora dadi ngopo, Mas? Bali ning asal mulaku. Wis kadung mati. Jan penyayuk lalen. Gorong-gorong war Bali mau kok. Iya. Ora kuwi. Wis kadung mati rasaku. Rentok metu ngarep metu mburi. Kan Mas rungu. Aneng di Rekake kok kaduan. Cium. jenengmu sapa? Parto. Ya. Ada apa, Parto? Cium. Gabang bayi. Setan. Teko ngendi, Mas? Becike kowe bali ning nggon aku ya. Nanti Mas. Beci kowe lunga sore. Paribasan rangge litang ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno. Mas, semua kayak ngene Mas. Iki ya becik ya dicopot wae Mas. Bange resiko klambimu teles kabeh. Nah. Ana. Gilane ambune. Anti kepes kok ngene. Wes ngono wae.
jawabke sliramu beda Ayo, Parni. beda lambe